wonten dawuh sinuwun nawisan ganing para wadubala kewareng ingkang ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cemadung dawuh nggih nadyan kula tumenggung salukat katun barat Cemadung dawuh diwaji saperangan wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samangka jentuk kendhani kula dandanan malkepara kencana merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi lho sinten ingkang pantun Mepalangi paduka Gusti kula ingkang sinuwun ora ana iku jaba mung atmajaning Lurah Semar Badranaya ingkang wani sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gusti Prabu Panggolan Jagat sajaipun sampun suwuk nyawanipun atmajanipun Lurah Semar Driwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun mula kula jamba kendhani dandan kepara kencana dina samengko ketapno para wadyabala gawean bumi angus garang kadempel niki lajeng pangkatipun abdi benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki monggo ngestaken dawuh sapa ana satra kantet ngeyayet bringo sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen aja mati tanpa arang iki wadyabala andaning Prabu Panggolan Jagat dasar para nyata sapa dhisik ngaku tumenggung Prawara Kendra dasar para nyata kuwi sapa Senopati Ndrawati Raden Haryo Setyaki ayo endi Semar bakal tak boyong nganing negaraku dadi srana waluyaning projeng Bata Sarimbak nggone ketaman pegebluk kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki piye kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki babarawa wani ora sing tawedeni apamu lena pangawa tebak dadamu kene marganing patimu Singalena prapteng lalis monggo cocok tumbak jebol dadang
raos maning jajalan sukertaning bauna iblis lanat wae lah. Lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup. Mungsu wong karang kadempel mongko mung kawulalit. Ning pancen diwangi karo satriya sing dimong karo Semar Badranaya. Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban? Iki Prabu Panggulan Jagat, ayo aja maju, mboko siji maju bareng ngono leganing atiku. Soy Raden Setyaki dasar Baranyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo ndi Semar, tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning praja ing Mbata Sarimbat. Semboyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen meruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsuh Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Ora usah kokean pepanggal. Kene pangkani patuwalan. Sambat ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margolaya apa mbok anggap wong loro saudon telu surwan. Ayo iki Prabu Panggulan Jagat Nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing tok gaman apa? Den Ndara Setyaki wongmu Ndara sampeyan iku Senopati Negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak ngisin-isinke ora sembada maju nomor 1 kok mung dicokot ratu kaya ngoten kok njur ora eling Pradasena niku nek cara kula isin wongmu Den Putra nun ora ngerti sangkan parane nyokot karo janggaku nganti ora eling wah Ndarawerku Dara ngamuk lagi sumbar-sumbar sing kadohan curut jelek dinjleki sirahe. Ratune mau nggih mati apa ora? Mboten ngerti wong. Waduh mati aku. Ndaraku Dara mlayu mriko nututi. Drapati nduga ngono. Yen perlu dikruput tak krupute karo Kakang Mas Yudipati. Pun monggo mawon watone karang kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula nderek terus. Raden Werkudara sing mau tak takoki karo Semar Badranaya dasar Baranyata Prabu Panggulan Jagat piye kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki ayo semingkira kowe aja bakal boyong karo Semar wis kondo ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu kowe semingkira piye semingkir yo aku gelem semingkir watone Somboyo karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumrahing menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur sejangka. Pake gong tamut ndase ratu wong gragas sapa-sapa dicokot Ndara Werkudara dikapake aku weruh to ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok ndumak cekel nggon gulu
Ndara Bratasena nganti ora eling. Dilingke, Gong. Gah. Kok mau iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasah ngelingke. Eling ya karepmu ora ya wis. Emut Den, Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan iku satriya peng-pengan wis dicokot karo ratu kaya ngoten kok ngglitakne cara kula isin. Eling Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Heeh. Ngaku wis apal. Wong perang iki malah dielingke kaget terus sing nang ngarepe kowe terus brek ngono lho. Heeh. Aku wis apal aku. Ah iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe to mau nothok ndasku nang Padukan Karakadepel mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak baradus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku rak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sowo sing padha karo kowe? Petro. Petro kok aku. Petro. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wit mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Oh, Iya. Piye? Dirambungke saiki apa piye? tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewange pun Bejo Cilaka Bungasa tak rampungane dhewe. Wah, pono kawan edan. Karo Bendara arep wani. Sampeyan ya plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak tak ngelamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojo nang omahe nang nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikmu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Mbah ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Piye, Gong? Ora mempan lekku. Anu kono makon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Ayo adu tangkep jujur. Menungso ora tatanan. Kekuatane ngedap-edap piye. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dada sesek. Sumrepet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe ngletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat. Amok kowe. Ayo amok lekane ati. Kena pusakaku kelumpruk tanpa daya.
Nadan ora tekaning pati nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit bondo tangane krincung sikile leboke pakun jalan si Werkudara. Iya. Ndak sawaska kadohan adyan aku durung tau tepung. Nanging kae jaring akeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satyane bagus. Kuwaya teja pengawak tirta pamujenar kaya kencana sinangit. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati. Tiban pusakaku ora eling Purwodaksina kowe Janaka. Alah dalan nadyan kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana. Ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wilayang. Prajurit iki leboke pakunjaran dadekke siji karo kadang itu. Prabu Puntadewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi tadah wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rama Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sambirat. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika boten kawaluyakaken tuwin boten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula boten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Wah, dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adimu sakulon Werkudara Padane Janaka ingkang kula tak rangket. Ingin padha tak bondo tangane tak krincung sikile wis ora iso glawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen datan para wak. Mboten wonten sedherek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng Paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit bondo leboke pakunjaran. Petro mlayu-mlayu ning ngowo. Matur Ndara Baladewa sewu lepat diagung mangsami nggih. Yo, eneng ngowo? Piye kabare peperangan jroning Karang Kadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki eneng ngowo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngesanipun Sri Prabu Baladewa. Yo piye? Iki semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngopo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Panah, painah ora. Sing apik lho. Panah. Hah? Panah. Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpluk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara
Ndara Janaka yang nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa yang nglumpruk tanpa daya. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to, pancal raimu. Ya wis. Terus. Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Janaka kepikut musuh. Ae iblis larat. Gugu ngarepe dhewe Petrus Wingro ratune tak golekane tak ajare. Ning Melayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku. Lamit. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ra bener. Tak paske moto entuk pipi. Oh ketegelen kowe nek ngepaske moto kuwi. Men sakan kowe. Hati-hati ya Gong, muga-muga Ndara Baladewa kuwi iso ngrampungi karya Den. Ngatos-atos Ndara.